Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur ketemu ambek awak dhewe. Iki anakku. Siapa nama ini? Om saya Daya Rawatan. Umurnya berapa? 7 tahun. 7 tahun. Ya mau sekolah SD. Awak dhewe bakalan apa ya? Enake. Arek iki kepingin duwe dulinan sing jenenge drone. Lek tak wenehi kamera, Bro. Drone sing ana kamerae bakal rusak. Lah iki tak tukono DJRJ36. Tarat. Kamera. Oh, ya. Guys. Bukan kamera, guys, ya. Iki jenenge barang lho. Ketok. Tekan loncengnya ya, guys ya. Tekan loncengnya. Awak dhewe iki gawe video. Dinggo dulur-dulur kabeh, dinggo nge-review JJRC 36 iki supaya sing tuku-tuku arek cilik-cilik iki apa ya? Ben seneng ngono ya. Ngilih. Ben seneng ngono. Ya wis langsung aja dulu ya. Ayo dibuka produk ini. Oh iya. Iki teko toko iki. Nah. Aku bakalan tak dekek nang deskripsi linknya dulu ya. Bek ne minat kepingin tuku drone model kaya ngene ya. Ojo lali klik subscribe di sini. Terus loncengnya di klik. Nah, supaya boleh supaya engko iso oleh updatean video terbaru teko awak dhewe. Oke lur, wis ayo langsung dibuka ayo. Di bubble wrapping, guys. Mantap, keren. Mantap betul. Oke. Okay. Wah. Wih. JJRC hati keenam, guys. Kok guys? JJRC hati keenam dulu. Mantap. Mantap betul. Mudah-mudahan di sini sesuai ambek sing di deskripsi ning toko iki ya guys ya. Kok guys maneh dulur. Liru. Liru bener ya guys ya. Apa itu? Wah. Guys, kelengkapane ono apa iki paling-paling ambek USB dinggo ngecas. Nah, iki drone nih guys. Piye? Api ora? Oke, nang kene ana satu remote control. Kemudian buku petunjuk manual. Ada dua. Oke, guys. Langsung ayo dicoba ya. Langsung guys. Langsung dimulai guys. Ojo lali dikalibrasi sih ya. Oke. Okay. Kau siap terbang. Langsung aja guys. Mantap guys. Piye? Mantap ora? Mantap drone ini. Oke guys. Matur nuwun wis nonton videoku
Ojo lali. Nah, piye guys? Nah, mantap ta? Mantap ta? Nah, enak ta? Yo, senajan barangnya cilik tapi yo jenggo pemula lumayan guys. Loh. Set loh. Mantap dah. Nah. Eh gampang kan ya. Tuh, tinggal pemula. Nah. Oke guys. Wis ya, sampai-sampai nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak benar.